Mike mati. Nggih. Ngaturaken wilujeng siang. Wis meh maghrib kok siang. Wis meh maghrib kok. Kan apa nggih to? Oh sore berarti sonten nggih. Samenika besan saking pundi? Saking Wonogiri sisih wetan peneripun Kismantara Ploso Miring. Miring? Miring apa miring? Miring apa miring? Miring. Blereng. Nggih ngaturaken wilujeng lelenggahan. Wilujeng napa niku? Apa Mas? Ora kaya biasane kok ewu iki ngopo iki. Lah mau tanggane dhewe lho. Dadi salah tingkah iki ya ora. Nggih. Ngaturaken donga kagem kedua mempelai, semoga sakinah mawaddah. Amin. Mbak Fitri kalian Mas Lega, sakinah mawaddah warahmah mugi enggal pinaringan kekuncaning tresna awujud gelek kencana ingkang bangkit tata jalma. Allahumma amin. So Mbak Fitri nak duwe anak lanang wedok, lanang-lanang tenan, wedok ya wedok tenan ya Mbak. Aja kaya aku ya, Nduk. Aja kaya aku ya Mbak. Nggih, sukani langsung to niki. Cak nggih. Nggih, sambel kemangi mawon. Sambel kemangi. Monggo Mas. Buka pedes nak boten. Oh. Nggih, lelene dereng dianu, pendet wau. Lelene tak cencang, Lek. Tak dadung ning mburi ngenten mengki. Kok nyang mburi. Nggih. Campur sari sesaran EGM. EGM. Sak jose pokoke pesona EGM. Sony ya Mas GM. Ijaz. Lah nggih to. Bos Akik. Mangga. Kaya bakul jamu ae. Mangga lagi. Lah iya to. Mangga. Hey.